Woi Mas, aja plek aku wae. Duitku 2,5 juta oleh apa ya kira-kira? Paket. Paket Dua apa? barang. Dua barang? Oh. Kaya apa barange? Lho, nomor 1 belajar. Dike anake. Oh. Ya toh. Ke anake ben tambah pinter lah sekolah. Oh, alah. Bahane kali jati. Ya toh. Heeh. Wis kirawansi. Heeh. Sing nomor loro lemari. Iki gadah bajune anake kan. Bahane jati 100%. Iki kok request njaluk sub gantung dilayani. Oh, jadi custom iso ya? Custom iso? Iso no. Apa pengen nang kocone ning nggih ngocon iso, Mas? Ready, kan. Iki. Ready kok. Enak wancine, Mas. Oh, Regane kaya padha 2.500.000. bebas milih berarti ya? Bebas milih ya toh. Heeh. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah karo Madura. Apa sih terus piye? Cara pesene langsung hubungi WA sing isor kene, Heeh. ngene deskripsi. Mbok hubungi langsung dilayani. Langsung ya? Langsung tak layani. Oh. Wis ngono ae. Heeh, terus pilih sik. 500 lah. Barang lho. Lho, monggo dilarisi.